Nah, caranipun supados bahagia pripun? Nah, niki. Yang pertama adalah menawi pingin dados yang ingkang bahagia, yang pertama caranya adalah dengan menerima takdir Allah. Dengan menerima takdir Allah. Naminipun adalah qanaah. Tawakal, qanaah. Ibu-ibu dipun dawuhaken tamamut tawakkul athiqatu billah wasukunu biqadaillah wasukunul qalbi biqadaillah. Tawakal yang sempurna niku menawi kita betul-betul ridho dengan apa yang telah Allah tetapkan kepada diri kita. Enten, nyuwun sewu, Ibu-ibu. Sing kathah, sing garai kathah tiyang niku ngersula, sing garai kathah tiyang niku mboten trimo, mergo tiyang niku mboten purun nampi takdire Gusti Allah. Duh, mangan bendino misal nggih, niki biasane kan mak-mak rewel nggih, misal mangan bendino tempe ae, kapan ayame, misal. Atau kadang-kadang matur ten garwane, "Iku lho, Pah," misalnya, pripun lek nimbali, napa lek nimbali? Bebek. Oh, yang Ponorogo keren ternyata nggih. Misal nggih, "Niku lho, Mas, tonggo mpun gadah mobil, kita kok bangga nggadhahi motor terus." Enten niki ucapan yang sekilas biasa diucapkan, tapi adalah salah satu hal yang membuat kita tidak bahagia. Salah satu hal yang menjadi pusat ketidakbahagiaan dalam hidup. Doyo ibu-ibu, boten perkawis dunyo mawon. Panjenengan nikmat tidak hanya materi, kalau dibandingkan dengan yang didapat oleh orang lain, niki ndadoske atine mboten gampang-gampang syukur. Niki cobi panjenengan terapaken sak menika. Sedaya takdiripun Gusti Allah dateng kita menika sae. Ut, eco jenengan, misal panjenengan ningali, "Panjenengan gadah mobil," matur ngonten. "Kula nggadhahi motor." Lah, niku berarti tandane tasik nyawang tiang lintu. Tasik nyawang nikmate tiang lintu. Lek pingin syukur, nyawang nikmat ingkang kita angsal mawon. Boten usah nyawang ingkang didapatkan oleh orang orang lain. Niki perlu sekali untuk ibu-ibu terapkan. Mergi nyuwun sewu, kawula nggih sering menawi wonten pertanyaan ngaten niku, "Kok bakdo menikah rizkine boten cekap-cekap, boten sae-sae rizkine?" Ngersula ngaten. Lajeng kula tangleti, "Lah, sampun saged maem nopo dereng setiap hari? Setiap harinya sudah makan atau belum?" "Nggih, lek damel maem cekap." Oh, berarti sing boten cekap damel tumbas klambi anyar. Sing boten cekap damel tumbas kerudung anyar. Pergi kan pingine nderek tren saat niki niku. Oh, trene kerudung napa saat niki? Kerudung Lesti. Inara Rusli, leres. Tren kerudung Inara. Wah, niku saat niki kan derek tren. Sithik-sithik pingin gantos, sithik-sithik pingin tumbas. Nah, niku ibu-ibu menawi kok saged, alhamdulillah. Lek boten saged nggih alhamdulillah kedah. Nggih kedah alhamdulillah. Niki adalah kunci bahagia yang pertama. Dengan kita menerima semua takdir yang telah Allah berikan kepada kita. Dalam hal materi, ibu-ibu mboten pareng ningali ingkang langkung inggil. Kedah ningali ingkang langkung. Ngandap. Unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man fawqakum. Menika dawuhipun para ulama. Dan juga ibu-ibu, selanjutipun tiang niku bahagia saged didapatkan dengan mujalasatus solihin, kumpul kalian tiang-tiang ingkang solih, kumpul kalian tiang ingkang sae. Gusti Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullah wa kunu ma'as solihin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah dengan orang-orang yang solih. Salah satu manfaat kita kumpul kali tiang solih, sebenarnya manfaatipun kathah sanget. Panjenengan purun kempal ten riki, manfaatipun kathah sanget. Paling tidak manfaat yang pertama kita dapatkan adalah nomor satu, panjenengan boten maksiat. Balik ten griya saged maksiat, misal ten griya napa maksiate? Ngrasani misal nggih, rasan-rasan. Maksiat ibu-ibu niku rasan-rasan nggih paling kathah nggih. Nggih. Ya niki ingkang kedah dikurang-kurangi. Niki jangan-jangan terus kempal ten mriki sami rasan-rasan malih. Dados gali lobang tutup lobang. Mriki niku panjenengan sebenarnya wau melampah dugi dalem ten mriki, malaikat niku pun ngapura, pun nyuwunaken ngapura dosa-dosa. Panjenengan melampah mriki nika setiap jangkahan dimaafkan dosa-dosanya. Oh, disuwunke ngapura kali malaikat. Dugi mriki dosane telas, tapi ketemu kanca le ditambah lima le dosane. Gali lobang tutup tutup lobang. Lah niki ingkang perlu dipun kurang-kurangi. Dipun kirang-kirangi. Tapi setidaknya panjenengan menawi mirengaken mauidhoh, mirengaken tutur-tutur saya, kan akhirnya mboten rasan-rasan nggih. Akhirnya mendel. Akhirnya manfaat pertama yang didapatkan adalah tidak maksiat. Yang kedua, selain tidak maksiat, yang kedua manfaatnya hati tidak mudah merasa susah. Mergi napa, ibu-ibu? Menawi panjenengan wonten majelis ingkang bahas ilmu menika wonten malaikat ingkang nyuwunaken rahmat. Rahmate Gusti Allah tunggal, sedaya penyuwunan niku sedaya kabul. Rahmat Gusti Allah setunggal niku langkung-langkung dari semua yang kita hajatkan, dari semua yang kita mintakan, semua kabul dengan mendapatkan satu rahmatnya Allah. Apalagi kalau yang memintakan beribu-ribu malaikat. Tapi nih ngonten ibu-ibu, tiang donga niku wonten syarate. Tiang donga niku wonten syarate. Salah satu syarat ingkang panjenengan kedah harus hati-hati, min syarti min alamati qabulid doa, termasuk alamat doa niki saged ditampi kali Gusti Allah, saged diijabah kali Gusti Allah adalah makanan yang masuk ke dalam tubuh niki kedah makanan yang halal. Kalau kinten kok menawi ten desa niku kita manggihi makanan semacam, panjenengan lek semerap boten halal kan paling babi, anjing. Lek ten desa ngenten niki kok mboten enten, soalnya ketingali mamane nggih kangkung, telo ngoten nggih, bayem, tempe, tahu ngoten nggih. Tapi halal haram niku mboten perkara babi kali anjing mawon, Bu. Halal haram niku mboten perkara bendanya saja yang halal dan haram, mboten. Cara mendapatkannya pun juga akan berdampak halal nopo haram, mangke dadosaken barengipun halal dan haram. Contoh ingkang paling gampil, tetanggan kalih tiang ingkang gadah. Tanduran. Tetanggan kalih tiyang ingkang gadah wit-witan. Karena pun tetanggan dangu, seringe kebablasan. Wah, wite tanggaku peleme wis woh. Sudah berbuah mangga tetanggaku. Tonggone dereng enten, tonggone dereng metik, dereng matur tetanggane, empun dipetik, empun dimaem, diparingke anake. Niki halal napa haram, Bu? Haram. Mergi namine sama dengan maling, nyolong nggih. Mergi mboten matur. Ibu-ibu pernah mireng mboten konsep ingkang sering didamel kalih tiang-tiang? Konsep ngenten. Ulima ridhohu. Pernah mireng mboten? Allah paling yo gak popo. Allah paling yo ridho. Allah paling yo oleh. Niki sebenarnya ulama sampun dawuh, Bu, ten kitab. Naminipun bahasanya biasa digunakan ten lare-lare pondok niku ulima ridhohu. Memang dalam konsep ulima ridhohu, diketahui ridhonya, diketahui kalau orang yang kita ambil barangnya itu akan meridhoi, niku wonten dadosaken barangipun halal, tapi konsep niki mboten saged diterapkan sembarangan, mboten saged. Oh, panjenengan tetanggan sampun 50 tahun semisal. Ket mbah-mbah niku pun tetanggan. Terus sekarang pakai konsep, oh, paling ridho, wong aku wis dadi bestine. Wong aku wis dadi tanggane kecilik, mosok gak ridho. Niki mboten saged. Mergi tiang niku dateng barang, dateng bondo, sedikit dan banyak berbeda-beda. Maksudnya pripun? Kadang tiang wonten diambil mangganya ridho. Mergo tiange atine jembar. Tapi wonten tiang sing mboten ridho walaupun toh mangganya hanya satu yang diambil. Coba sampean ngomong, aku nembe ridho. Tapi lek gak ngomong, aku gak ridho. Enten tiang sing ngenten iki. Perkara uang 2000, 2000 kadang niku nggih wonten sing dipendet 2000 terus tiange ridho, sing dipendet 2000 tiange mboten ridho. Nah, niki ibu-ibu ingkang perlu diwaspadai. Ibu niku memang dungane mandi. Ibu niku dungane mandi. Du'aul um liwaladiha kadu'ain nabiyyi li ummati. Doanya ibu kepada anak-anaknya niku sebanding mustajabnya dengan doanya Kanjeng Nabi ten umatnya. Semustajab itu. Tapi nyuwun sewu, hati-hati. Jangan-jangan ada yang menghalangi mustajabnya doa kita sebagai ibu karena makanan yang didapatkan boten dengan cara yang halal. Niki penting, ibu-ibu. Bagi makanan halal niku dampaknya ten per banyak hal, ibu-ibu. Tidak hanya ten perkara doa mawon. Panjenengan misal enten sawahe tanggane, enten sawahe tiang tandurane enten kangkung, kedah izin rumiyin. Walaupun toh terlihatnya seperti tidak dibutuhkan, kedah izin riyin. Misal panjenengan menyepelekan yang namanya izin, panjenengan pendet, panjenengan masak, panjenengan suguhaken dateng keluarganipun panjenengan sedaya. Niki ten griya maem kangkung sing status halalnya dereng jelas. Lho, niku enten anak-anak yang sedang mencari ilmu, ilmunya tidak akan menjadi ilmu yang bermanfaat. Ilmunya tidak akan menjadi ilmu yang memberkahi kehidupannya. Ngenten niki perkara kangkung sing dereng jelas halale. Padahal hanya perkara kangkung, tapi merembete dateng pundi pundi. Sehingga niki penting sekali untuk ibu-ibu perhatikan, karena perkawis ngenten niki ibu yang nyepeng kata-katai masak ingkang kata nggih ibu-ibu, walaupun toh tidak selalu ibu-ibu yang memasak, tapi ingkang kata-kata ingkang masak nggih ibu-ibu, sehingga penting untuk kawula sampaikan. Ingkang selanjutnya kawula pingin matur ibu-ibu, apa saja. Wow, sampun nggih kita bahas tentang bagaimana kita bahagia. Yang pertama dengan ridho biqodhoillah, ridho dengan sedaya takdir Allah. Menawi ridho niku mboten enten bahasa ngenten, Bu. Janjane aku dhisik ngene. Niku mboten enten. Andaikan aku begini. Niki sering kali kita matur ngenten. Koyoke lek aku ngene luwih enak. Nah, niki tanda-tanda tiang niku mboten ridho ning ngenten niki. Tanda-tanda tiang niku mboten ridho lek enten kata-kata seandainya. Sampean lho, coro sampean ora budal rono, iki sampean entuk rezeki iki. Lah, niki tandane mboten ridho. Ngenten niki tandane mboten ridho. Lek ridho niku napa mawon sing ditampi, napa mawon sing dilampahi diterima dengan lapang dada, niku tandane ridho. Yang kedua, mujalasatus solihin. Menawi tiang niku sampun bahagia, ibu-ibu, mboten gampil pegel dateng tiang lintu. Nah, niki penting juga. Kita sebagai seorang perempuan, ibu-ibu, nyuwun sewu, pernah didhawuhaken dateng Kanjeng Nabi, panjenengan nate mireng mboten? Lek ten neraka niku kata-katae tiang estri. Nate mireng? Nate mboten mireng? Kathah-kathahe penghuni neraka adalah perempuan. Niku jenengan terima mboten? Neneng mboten trimo. Niku jenengan terus pingin protes mboten? Kok kita perempuan yang banyak di neraka? Padahal ibu-ibu niki tugasnya nggak mudah. Pun ken masak, nggih. Pun ken ngomong, pun ken meteng, pun ken mana. Ini kan sedaya ibu-ibu tidak mudah tugasnya. Loh, kok cek didhawuhke kebanyakan penghuni neraka adalah perempuan? Tugas kita selama ini mau nggih sia-sia. Jenengan terima, Bu? Terima mboten? Nah, niku. Padahal sing dawuh sinten, Ibu? Sing dawuh Kanjeng Nabi. Semerap mboten, Bu? Nate mireng mboten? Nate mireng nggih. Biasanya dawuh niki niku muncule waktu Isra Mi'raj. Dawuh niki. Mergo Kanjeng Nabi dawuh niki niku sak bakdone Isra Mi'raj. Lajeng dawuhi para sahabat. Tapi tenang, Ibu. Tak bakdone Kanjeng Nabi dawuh menawi kebanyakan penghuni neraka niku perempuan. Sahabat niku mboten kemudian diam menerima, tapi protes riyen Kanjeng Nabi. Mewakili kita-kita kaum wanita. Protes dan Kanjeng Nabi, loh, Kanjeng Nabi kok sakit? Ibu-ibu, perempuan-perempuan yang kebanyakan penghuni neraka. Dawuhipun Kanjeng Nabi, mergi salah satunya adalah tiang estri niku angel olehe syukure, senenge ningali kekurangane. Misal nggih, Ibu, nyuwun sewu, contoh ngene iki, anake niki, contohnya kali anake pun, anak ini ku belajar, misal sekolah pun sekolah, misal pun sekolah, terus nembe nyepeng HP misalnya, semisal ket mau nyekel HP ae. Padahal nggih sederenge pun belajar, semisal nggih ket, padahal kita mau sederenge nggih sampun nyapu-nyapu, semisal. Niku dipraktekkan ke semuanya. Contoh, kan tiang jaler semisal. Tiang jaler. Oh, jadi nggih tiang jalernya nggih mboten kok elek terus, mboten. Tapi lek pas semerap elek tiang jaler, kok sampeyan gak pernah apik belas karo aku. Nggih, sering mboten manggihi tiang estri ingkang ngenten niki? Sampeyan niku gak pernah apik belas karo aku. Semua kebaikannya hilang karena satu hal, kesalahan yang dilakukan. Nah, niki ingkang didhawuhkan oleh Kanjeng Nabi ingkang garai tiang estri kathah mlebet neraka. Tapi tenang, Bu, sebenarnya mboten kok kemudian tiang estri tok sing kathah. Yang jaler nggih kathah, tenang. Bukan berarti kemudian kok berarti sing ten surga tiang estrine sekedhik, mboten. Mergi semakin zaman akhir semakin banyak tiang estri daripada tiang jaler. Niku yang kemudian akhirnya membuat Kanjeng Nabi dawuh dawuh mekaten. Maka ibu-ibu, nyuwun sewu, tak bakdone dateng mriki mangke menawi ten griya ampun kathah-kathah ngresula dateng tiang lintu. Sing gampil memaafkan tiang lintu. Tiang niku menawi bahagia, atine longgar, boten gampil pegel kalih tiang lintu. Niki boten gampil pegel kalih tiang lintu, siapapun dia. Lek pegel niku sing boten eco awak piyambak. Sing susah awak piyambak. Sing jenengan pegeli niku mboten enten efeknya napa-napa. Nah, niki penting sekali. Menawi ibu pun bahagia, hatinya sudah longgar, maka mendidik anak-anak, insya Allah anak-anak ini akan mudah untuk nurut. Anak-anak ini akan mudah untuk dididik menjadi anak-anak yang solih dan solihah. Sedaya pingin nggih, gak ada anak-anak ingkang solih solihah nggih? Kula kinten sami, kula nggih pingin sedaya tiang niku, ibu-ibu, orang tua pasti keinginannya satu, anaknya menjadi anak yang solih dan solihah. Pasti niki. Maka ibu-ibu penting untuk tahu apa yang harus kita berikan kepada anak-anak kita. Tiga hal yang harus kita berikan sebagai orang tua kepada anak-anak. Yang pertama, ayyuhassina ismahu. Lek maringi asmo anak, asmone sing sae. Namanya nama yang baik. Sing enten artine sae. Napa malih nama yang baik niku menawi tafaulan. Tafaulan semerap, Bu, napa? Tafaulan niku mengharap sama seperti hal tersebut. Contoh, panjenengan maringi nami anake Muhammad. Tafaulan dateng Kanjeng Nabi Muhammad, pingin anake supados dados kados Kanjeng Nabi Muhammad. Niki namanya tafaulan. Yang paling baik nama itu tafaulan, yang paling baik. Atau tabarrukan. Tabarruk niku mengambil keberkahan dari yang punya nama. Contoh, panjenengan remen kalih Habib, misal panjenengan remen kalih Habib Umar bin Hafid. Oh, anaknya dinamakan Umar. Tabarruk dan tafaulan dengan Habib Umar bin Hafid. Ampun dinamai aneh-aneh. Nyuwun sewu. Wonten ten nggene Lirboyo niku, Ibu. Namine anake niku singkatan. Singkatan rumah sakit. Singkatan rumah sakit pas melahirkan. Kulo supen, kulo kinten rumah sakit niku namine Cahaya Indah napa lho. Niku namine anak niku nggih ditanglet, sampean kok jenenge niki napa? Niku nami rumah sakit kulo pas dilahirkan. Lah, niki contoh memberikan nama kepada anak yang kurang baik alasannya. Alasannya mosok nami rumah sakit. Tak niki nggih kathah nggih nami, kadang-kadang namine dinone kadang-kadang. Tek wonten tiang riyen kan wonten nggih. Namine wage. Namine legi, pon kan nggih kemis. Senin ngoten nggih. Lek tiyang Jawi riyen kathah tasekan. Lek sakniki ibu-ibu lek saged ampun digantos nami ingkang sae. Mergo napa, Bu? Benjang ten akhirat nama-nama yang dibaik, fa innakum tud'auna bi asma'ikum yaumal qiyamah. Dipanggil lebih dulu di hari kiamat daripada nama-nama yang kurang baik. Loh, lek empun kados dados kedaden, empun dados pun kadung kedaden pripun? Empun mlebet akte. Namine Paijo. Namine Ngatinem semisal. Kathah wonten niku tasekan. Namine Ngatinem Paijo pun mlebet akte. Terus kula kedah pripun ben gadah nami ingkang sae? Nami niku boten kedah setunggal, Bu. Panjenengan saged nggadah nami kalih. Mendapatkan nama lagi yang baik tanpa harus mengubah akte. Wah, sangat santri-santri wonten Lirboyo mriko. Ingkang namanya niku ditambah kalih masyayikh, kalih kiai-kiai. Misal asmone awale Sutejo semisal, mboten enten namine, mboten enten artine Sutejo semisal nggih. Terus ditambah kalih Mbah Yai dados Abdullah. Kersane ten akte Sutejo mboten napa-napa, tapi timbalane Abdullah. Namanya ada Abdullahnya. Ngonten. Niki nggih sae. Misal kok panjenengan sampun gadah putra, putrane pun kadung namine mboten enten artine, ditambahi nami ingkang wonten artine sae. Niku penting sangat. Ingkang selanjutnya wa ayyu'allimahul Qur'an. Dalam sebagian riwayat enten ingkang dawuhaken wa ayyu'allimahul kitabah. Dan dalam sebagian riwayat yang lain enten ingkang dawuhaken wa ayyuhassinahul adab. Yang selanjutnya kalau kita simpulkan berarti adalah mengajarkan ilmu, mengajarkan adab. Kalau kinten tidak semua ibu-ibu niku saged sempurna mengajarkan ilmu. Kadang niku nggih sagete namung salat, wudhu tok. Tapi lek dikengken ngajari sedaya-sedaya ilmu ingkang wonten kitab, kinten-kinten sedaya saged mboten? Nah, kathah ingkang boten saged, maka pripun saene? Saene dititipkan kepada yang bisa mengajarkan. Dititipkan ten pondok-pondok ingkang saged mulang ilmu, ingkang saged ndidik ilmu, ingkang saged ndidik adab. Ibu panjenengan menawi nggadah putra di sekolah tinggi-tinggi harus diberi pemahaman bahwa ilmu ingkang kita butuhkan di dunia niku mboten hanya ilmu dunya, tapi ingkang penting ilmu syariat. Nyuwun sewu, Bu, tak niki niku tiang bangga menawi anaknya niku punya titel SH, S nopo malih, S S O S S P D S S S S yang lainnya nih, S teh, es campur, es teler nggih. Bangga sangat menawi anaknya sampun lulus wisuda. Tapi nyuwun sewu, menawi anaknya mondok biasa biasa, kedahe bangga niku menawi anaknya sampun saged ngaos. Kedahe bangga niku menawi sampun anaknya sampun saged ngaos Quran. Niku kedahe sing dibanggakan. Loh, berarti kuliah mboten sae? Sae. Sinten sing matur kuliah mboten sae? Tapi jangan hanya belajar ilmu dunia, barengi dengan ilmu akhirat. Niki kedah wajib orang tua niku mengarahkan, tidak boleh memberikan pilihan. Nak, pingin milih mana? Sampean mondok ngaji apa sampean Sekolah wae, gak usah ngaji. Tidak boleh. Boten pareng maringi pilihan ngenten. Nyuwun sewu, ibu-ibu, lare sakniki niku lek SD niku sregep TPQ. TPA nggih ten mriki namine. Oh, TPA. Enten TPQ nggih. Tapi lek pun SMP napa purun? Ten purun. Ken budal TPQ emo, Mak, isin koncoku cah SD. Emo, Bu, isin, cilik-cilik ning kono aku paling gede. Empun mandek ngaos niku ten SD. Namung Quran toh nggih kadang-kadang dereng saged maos. Kadang nggih ten mandek ten Iqra 4, Iqra 5. Dereng saged maos Quran pun pingin lanjut sekolah. Nyuwun sewu, niki menawi panjenengan boten tegas, anak mau memilih mana yang dia suka, nggih milih sing boten ilmu agama, boten ilmu syariat. Maka wajib orang tua niku mengarahkan, karena kewajiban orang tua wa ayyu'allimahul Quran. Quran niku mboten hanya mau se Quran mawon mboten, tapi isine Quran nggih wajib, Bu. Jenengan saged mboten gelek mboten saged sedaya dititipkan ingkang tiang ingkang saged dipondokkan niku ingkang nomor kalih. Terus kadang problematika ibu-ibu dan bapak-bapak menawi gadah putra ingkang mondok, kula tingali niku kathah sing ngenten. Anake diken mondok sampai pinter, tiang mondok niku supaya napa, Bu? Kersane saged ngaos. Lek saged ngaos niku supados saged ngamalaken ilmune. Menyebarkan ilmunya di daerahnya. Kadang nyuwun sewu, Bu, anak niku pun ngaji dan pondok mantuk-mantuk. Biasanya niku lek ten pondok didhawuhi kali Pak Yai ini. "Nduk, mengko ngajari sholat pertama niku di keluargamu. Cara pakai rukuh yang benar pertama kali di keluargamu. Baru kemudian ajarilah sekitarnya lagi." Kadang sing boten purun nampi ilmu anaknya yang pertama adalah keluarganya sendiri. Kathah ngenten niki. Contoh, anak mondok nggih, anak mondok mados ilmu. Mantuk ten dalem, contoh, ibu niki lek make rukuh ketinggal rambute. Niki ten mriki lek salat kathah ingkang ketinggal sikile napa mboten? Pas sujud niku lho, Bu. Kadang-kadang kebuka-buka niku lho. Ketinggalan lek panjenengan menawi ketinggal sikile pas sujud ngoten niku salate batal napa mboten, Bu? Batal nggih. Walaupun mboten semerap awale, tapi lek akhirnya semerap batal nggih. Sering soalnya ngenten niki. "Kan aku mau gak ngerti." Ngenten. "Kan aku mau gak ngerti lek kebuka." Tapi bakdo salat enten sing maringi semerap. "Nyuwun sewu wau, pas salat sukune ketinggal." Nggih pun boten purun diulang malih. Lah niki contoh. Ibuke menawi ndamel rukuh niku tasik ketinggal rambut-rambute, tasik ketinggal kaki kadang-kadang ten tengah sholat. Lah putrinya yang mondok mantuk ten griya memberikan ilmunya, menyampaikan ilmunya, "Bu, nyuwun sewu. Lek ngenten salate batal, kedah dipun ulang." Ibuke dawuhe, "Alah, rapopo." Niki sing boten purun nampi ilmu anaknya yang pertama kali adalah ibunya sendiri. Wonten niku kathah napa mboten, Bu? Kathah. Mergi nggih. Kadang memang sekitarnya sing boten purun nampi, kadang wonten sing larene mboten saged anggenipun matur. Mature kirang sae. Tapi nggih lek sing sae pripun kita sebagai yang menerima ilmu sing sae? Menawi niku ilmu maka terimalah. Menawi niku ilmu maka harus diterima. Ini namanya anak dikengken mondok, ken pinter, pinter supaya qu anfusakum wa ahlikum naro. Pertama yang disuruh untuk menjaga agar tidak terkena api neraka dirinya sendiri. Anaknya pun mondok, pun ngaji, pun berarti. Wa ahlikum, menyampaikan kepada keluarganya supaya keluarganya juga terjaga dari api neraka. Ampun, tapi kadang-kadang ingkang boten purun dijagi keluarganipun piyambak. Nah, niki PR untuk orang tua yang di rumah yang punya anak yang sedang mondok. Andai anaknya nanti pulang bawa ilmu, jenengan tangleti, "Ngaji apa wae, Nduk?" "Ning pondok meriki, ayo ibu pingin melu ngaji." Ah, ini ku tak semak Qur'ani. Misal putrine menghafalkan Quran, misal putrine ngaose kitab, "Coba ayo ngaji bab sholat karo ibu, coba ayo ngaji bab wudhu kalih ibu." Nate mboten, Bu, anak sing mondok dingentenaken? Nate napa mboten? Biasanya nggih mantuk pun barbar, nggih mantuk niku dijarke ngonten, nggih pun lah ben mantuk ben ngonten, mboten ditangleti proses ngajinya ten pondok. Mboten napa-napa, saya ngonten menawi ten griya terus anak-anak ditanya bagaimana proses belajarnya ketika di pondok. Dan yang terakhir yang harus dilakukan oleh orang tua kepada anaknya, hak yang harus didapatkan anak dari orang tuanya adalah wa ayyuzawwijahu idza balagha. Ketika anaknya sudah balig, sudah siap untuk menikah, dinikahkan dengan jodoh yang soleh. Soleh niku berarti semerap agomo, paham agamanya, bukan hanya melihat materi. Tiang niku lek mantus mantu ampun ditangleti duwe opo wae. Aman duwe apa wae, wis kerja nang di boten. Tapi ditangleti sampean ngajine ten pundi. Pergi, Ibu, tiang solih hanyalah orang yang solih yang nanti bisa menurunkan orang-orang yang solih. Lek idza tobat usuluhu tobat furu'uhu. Lek tiang sepae sae, anake sae. Loh, panjenengan semisal kula riyin boten mondok, panjenengan lek atine sae, insyaallah anake sae. Panjenengan lek remen kalih ulama, insyaallah anake saged dados ulama. Makanya idza tobat usuluhu, tobat niku sae. Sae niku bukan hanya berarti kemudian ahli ilmu mawon, boten. Tapi lek saged ahli ilmu nggih luwih sae. Kok boten ditakdirke dados ahli ilmu, senengo kalih sing duwe ilmu. Niki ngenten anune urutane. Lek saged pados mantu sing ahli ilmu. Lek damel awak piyambak kok kita kok dereng sae, kok pingin duwe anak sing sae, ya senengo kalih tiang sae. Kersane duwe nggak ada anak ingkang sae. Ngonten nggih, Ibu-ibu sekalian, tiga hal yang harus kita lakukan, yang harus kita berikan untuk anak-anak kita sekalian. Kula kinten niku mawon ingkang saged kula aturaken. Pangapunten ingkang kathah bilih saking awal dumugi akhir wonten pertanyaan napa? Surprise, pertanyaan saking kula napa ibu-ibu? Oh, saking kula. Napa ibu-ibu ingkang tanglet ten kula mawon? Oke, monggo. Nggih. Monggo saged, monggo. Nggih, tanya jawab nggih. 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 Monggo, ibu-ibu, niki wonten door prize ternyata. Niki panjenengan ingin kula tangleti napa panjenengan ingkang tanglet ten kula? Dari jamaah yang nanya ke kula. Nggih, napa bedek-bedekan? Nggih. 1 tambah 1 berapa? Nggih. Nggih, panjenengan mohon ingkang tanglet dhateng kula. Bu, menawi wonten tanya jawab, barangkali wonten ingkang bertanya, mangga asal door prize, niki wonten door prize mriki. Dan door prize-nya yang selanjutnya bisa selfie dengan kula mungkin di depan. Biasanya. Nggih, kawula awal dumugi akhir nyuwun pangapunten ingkang kathah bilih wonten kathah salahipun. Bokonge inul dicokot ulo. Cekap semanten atur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula saking Muslimat Ancap Pulung, nami kula Titik Jumiati. Ing mriki kula badhe nyuwun pirsa tentang tadi apa yang dingendikaken, didhawuhaken Bu Nyai, halal dan karamnya kita sebagai orang desa, seorang petani di desa itu begini Bu Nyai. Kadang-kadang untuk masak itu tidak harus membeli di tukang sayur obrok. Kita punya tetangga dekat, kebetulan tetangga tersebut di halaman rumahnya itu ada banyak tanaman, contohnya ini sepele, tapi halal karamnya mangke kula nyuwun jelasipun. Mendhet kemangi wonten halamanipun tetangga, mboten matur kalian ingkang kagungan, terus ditambah kalian bayemipun. Keranten menika pengalaman menika mendhet dipun masak untuk keluarga, tetapi anggenipun matur benjing ngaten pripun. Keranten ingkang kagungan dalem menika dalemipun suwung kosong, gek kula berdekatan ngaten. Menika nggih nyuwun sewu, niki sepele, tapi karena itu dimakan semua keluarga, anak cucu saya, contoh nika, contoh nggih, kula mboten nyolong nggih. Kula ketua muslimat mosok nyolong. Nggih, namung mendhet ijine keri ngaten nggih. Terima kasih waktu yang diberikan, mohon kejelasannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap, niki wah kathah ketinggalan nggih. Niki nyuwun sewu, kathah pelaku napa kathah korban? Kathah korban penyolongan kemangi dan bayem. Lek halal harame ngenten Bu, menawi kok tiyang mendhet barang nggih. Misal riyen-riyen kula nate mendhet barengi tangga, misal. Terus mboten matur, sakniki kula kedah pripun supados halal? Nggih kedah nyuwun halal tentang gini. Nggih kedah nyuwun halal dateng tanggine. Terus menawi wau mendhet riyen sing mlebet niku nggih dereng halal. Pertama ingkang mlebet. Mangke benjang kok nembe matur tentang gini, Bu nyuwun halale wingi medhek bayeme karo kemangi. Nembe bakdo niku tanggine matur nggih halal, nembe dados perkara ingkang halal. Nggih ngoten. Tapi kula nate Bu, angsal pertanyaan ngenten, Bu menawi wonten ingkang ngalami. Niki tiyang estu kejadian. Kula riyen niku nate khilaf terus tiange. Pas zaman enem zaman nakal, mendhet barengi tiyang lintu. Nggih nominale semisal 500.000 misal. Empun didamel. Terus sakniki tobat. Pingin ngalalaken 500.000 niki carane pripun? Pingin supaya 500.000 niki halal pripun carane? adami, Ibu, nyuwun sewu, hak adami lek kita mendet barang tiang lintu niku hanya bisa bebas kalau yang berhak menghalalkan. Kita mendet nominalnya 2000, kok tiang sing gadah yotro 2000 niki mboten matur halal, sampai kapanpun tidak akan halal. Taklif pun sampai mati tidak akan halal, karena niki kaitannya dengan hak adami, benten kalih hakullah, hakik panjenengan kalih Gusti Allah. Contoh ngalampahi dosa, misal ngalampahi dosa sing hubungannya kalih Gusti Allah, misal panjenengan boten sholat atau sholatnya qodho misal nih, niki kan panjenengan kantun istighfar nggih, Gusti Allah innallaha ghafurur rahim. Tapi menawi hak adami boten saged, tiange kedah matur halal riyen nembe halal. Lah, niki tiang wau nyolong 500 ribu, terus sakniki pingin taubat, sing dicolong pun boten wonten. Boten niku bukan berarti meninggal, bukan. Empun boten semraten pundi. Kan riyen kan pas mondok, zaman mondok. Lah, niku sakniki pun ten griya. Tiangnya pun boten semerap temannya itu di mana sekarang. Terus pripun carane kula niku menghalalkan 500 ribu yang saya ambil dulu? Nggih, yang pertama harus mencari tahu dulu. Kalau bisa mencari tahu, diteliti, ditelusuri orangnya di mana. Kalau orangnya sudah meninggal, ada nggak ahli warisnya? Lek wonten ahli warisnya, berarti 500 ribu haknya ahli waris. Diparingkan ten ahli waris. Menawi wonten ahli warisnya. Lek jenengan pun boten semerap sama sekalipun, tiang niku hilang ditelan bumi. Jenengan boten semerap tiang ten pundi, boten semerap kontaknya sama sekali, tidak semerap sama sekali. Maka menghalalkan 500 ribu niku caranya dengan satu, jenengan sodakohkan 500 ribu, niatkan pahalanya untuk orang yang dulu 500 ribunya jenengan ambil. Niki jenengan sodakoh, tapi niat niki pahalanya untuk orang yang dulu saya ambil uangnya. Niki mangke cara terakhir supaya uangnya halal. Niku tips saking ulama menawi ada seorang yang mengambil haknya orang lain dan kita nggak tahu orangnya siapa. Atau orangnya tahu tapi nggak tahu sekarang di mana. Niki penting, ibu-ibu, nggih, supados uripe niku berkah. Kadang niku urip mboten berkah mergo wonten perkara ngenten niki lho, Bu. Ingkang nyandeti, ingkang kita mboten semerap. Oh, ternyata ada barang yang tidak halal yang masuk. Oh, ternyata ada yang barang yang syubhat, yang tidak diketahui halal dan haramnya yang masuk ke tubuh kita. Nggih, niku saking kawula cekap nggih, Ibu, jawabanipun. Mbok bilih wonten ingkang lintu. Oh, wonten ten tengah rien. Monggo, mbok bilih ingkang tanglet maju kersane saged pakai, monggo. Menawi maju ingkang badhe tanglet, doorprize-nya wonten 1 2 3 4 5 6 7. Dari Bu Titis. Omega Jaya. Alhamdulillah. Monggo maju rumiyin ingkang tanglet. Oke, enggak apa-apa. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, badhe tanglet, saumpami napa badhe tumbas sayur nika mendhet artone suami. Karena suami mboten kok teng dalem ngoten, napa nggih haram ngoten, Bu? Tapi bilangnya niku lain hari ngoten, pun lali ngoten lho, sok-sok niku. Niku masuk haram napa mboten? Matur suwun, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki nyuwun sewu, Bu. Langsung doorprize-nya. Nyuwun sewu. Naik panggung saja. Foto kalian Bu Nyai. Oh nggih, ya. Panjenengan, Mbak. Kadose ibu-ibu hari ini badhe curhat sedaya nggih. Nggih, disiapkan curhatane malih napa? Anu, foto. Monggo disilahkan penanya selanjutnya disilahkan maju. Oh, sudah siap, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih kula saking Fatayat nggih. Kan kegiatan Fatayat niku kathah yang di luar rumah. Nggih, kegiatane kathah, enten sedekah, enten sholawat ngeten niku. Kersane suami ridho ngeten pripun, Ning? Begini kan kalau istri keluar rumah tanpa izin suami kan nggih mboten asal. Terus nekat keluar tanpa izin nggih dosa. Ngeten niku pripun, Ning? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dulu. Iya. Sekejap dijawab dulu, jawab dulu. Kasih oplos ibu-ibu yang mendapat hadiah, boleh tepuk tangan. Ini dijawab dulu pertanyaan yang ini, nanti selanjutnya bisa maju. Ngaten, Mbak, nggih. Kalau jawab rumiyin nggih. Kersane mboten supe. Yang pertama wau tentang mendhet yatranya suaminya. Ngoten nggih. Menawi badhe blonjo. Nyuwun sewu, pundi wau sing tanglet? Oh nggih. Jenengan sampun diparingi nafkah bulanan dereng? Oh, habis. Lupa minta. Ya sebenarnya kalau niki adalah bagian dari nafkah, nafkah niku lek mboten diberikan oleh suami, kita boleh ambil hartanya suami untuk nafkah. Tapi nafkah secekape lho nggih, Bu, nggih. Ajrih kula mangkene iki. Mengke ndok mendhet yatrane suami 500.000 didamel napa? Tembas kelambi anyar. Iki nafkah, Pak. Repot mangke. Nggih, lek sebenarnya lek secara fikih nggih, secara fikih. Lek niki berkaitan dengan nafkah. Nafkah niku lek mboten diparingkan oleh suaminya padahal suaminya mampu, kan mestinya wajib memberikan kepada istri nggih, suami niki. Nggih, maka seorang istri boleh ngambil hartanya suaminya niki dalam rangka ini nafkahnya, seperti itu aslinya. Tapi menawi dalam rumah tangga hal ini kemudian menjadikan percekcokan, semisal perkara kecil seperti ini kemudian menjadikan percekcokan, maka lebih baik dikomunikasikan terlebih dulu. Kalau dalam rumah tangga niki pun enten komunikasi. Contoh, Pak, semisal sampean nggak enten duit blonjone entek, aku anggaran njupuk oleh nggak? Ngenten. Ya gak apa-apa. Lah niki mungkin halal sedaya pun jenengan. Eco lek ngenten niki pun perjanjian ket awal. Maka perjanjian dari awal niki penting untuk kita komunikasikan dengan suami. Hal-hal seperti ini penting. Contoh semisal nggih, perempuan niku keluar rumah harus izin, contoh. Tapi menawi izin terus lagi repot nggih. Mosok badhe ten tanggane pinggir mohon dadak izin. Dadak mriko kedik dadak izin. Kan izin kan lumayan kan agak repot. Maka kadang-kadang ngenten iki kita perlu untuk matur hal-hal yang menjadi batasan yang harus kita izini yang sebelah yang seperti apa. Contoh, kawula nggih ngoten nyuwun sewu, Bu. Menawi namung ten griyane umi, semisal namung ten griyane tiyang sepah, namung ten sekitar Lirboyo menika sampun diparingi izin walaupun toh tidak secara langsung izin. Jadi sudah ada namanya izinnya, sudah tidak ada batasnya. Ndak perlu izin bolak-balik ngoten. Misal badhe ten griyane tiyang sepah mboten perlu izin malih. Tapi panjenengan menawi mboten enten izin dari awal ngenten iki kedah matur. Kan nggih repot kalau dalam urusan rumah tangga. Sehingga penting sekali untuk mendiskusikan izinnya sebatas mana. Izinnya sebatas mana yang saya harus izin. Contoh menawi sampai nginep atau sampai jauh baru izin. Niku. Kalau nafkah harta suami nggih niku batasanipun ten gini. Yang kalau ini memang haknya dia untuk nafkah, Boleh ngambil walaupun suami belum bilang. Tapi kalau hal ini nanti menimbulkan cekcok nih, mending izin dulu, izin yang global. Izin yang global dari awal, kalau misalnya habis saya mau ambil langsung walaupun panjenengan ndak ada, ndak apa-apa nggih, ngoten. Jadi itu adalah lebih nyaman untuk kedua belah pihak. Untuk yang selanjutnya mau pertanyaannya tentang izinnya seorang istri kepada suaminya karena dia fatayat. Badhe pengajian, badhe medal griyo, pripun supaya suaminya ridho. Suaminya memberikan izin. Ini nyuwun sewu, tidak hanya problematika sebagai anggota fatayat mawon, tapi kalau kinten setiap anggota organisasi, tidak hanya fatayat, muslimat, IPPNU dan sebagainya yang sudah punya suami, apalagi yang kepengurusan, itu pasti menjadi problem terbesar kalau sudah punya suami. Dilalah kok angsal suami ingkang protektif. Wah, protektif dan posesif. Wah, sudah. Kengken ten griya mawon, tidak bisa berkutik kemana-mana. Lajeng pripun supaya boleh keluar? Apakah boleh dengan dalih syiar agama Allah kemudian tetap menerjang izin suami? Niki kalau kulo bilang boleh, kulo angkat tangan, karena memang nyatanya adalah tidak boleh. Nyuwun sewu, ibu-ibu, menawi kok kalau wingi pas nembe, kalau wingi ngaos ten Madunten niku wonten pengurus muslimat ingkang ngantos ngancem suaminya. Ngenten, "Pak, kan aku wis masak, kewajibanku di rumah kan sudah selesai. Kalau aku nggak boleh keluar, gimana kalau kita pisah aja?" Wah, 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 repot niki nggih, Bu, nggih. Lek pun ngenten niki dibawa ke ranah yang seperti itu. Menurut kaulo yang paling baik pripun? Nyuwun sewu, ibu-ibu, sebenarnya dalam pernikahan niku kula mboten menggurui sama sekali, wong nggih kula pernikahannya masih seumur niki daripada panjenengan sedaya. Nggih kula kinten panjenengan ingkang langkung senior daripada kawula. Cuma niki ingkang didhawuhaken guru-guru kawula yang sepah kawula. Pernikahan niku adalah berdiskusi. Pernikahan itu adalah mengobrol. Komposisinya pernikahan niku 80 persennya ngobrol. Boten cinta-cintaan nggih, Bu, nggih, boten. Cinta-cintaan ini namung beberapa persen saja. 80 persennya adalah ngobrol. Matur-matur, diskusi. 80 persennya. Sehingga pripun andaikan mendapatkan suami yang protektif, posesif, tidak boleh kemana-mana. Nih, ibu harus di rumah saja. Padahal kita nih jiwanya jiwa muda, jiwa wanita karir, misal. Wah, pinginnya niku aktif jiwanya. Tapi angsal suami ingkang di rumah. Maka harus bagaimana kita? Nggih, kedah manut. Pertama, taat walaupun berat. Pertama yang harus dilakukan. Selanjutnya adalah coba didiskusikan. Kalau ini kalau satu majelis dengan ning saking Medunten nih, beliau menyampaikan beliau niku remen jahit, remen jahit, tapi dari awal pernikahan niku mboten diparengaken, bukan hanya jahit, mboten, dodolan mohon mboten pareng. Dadi uripe niku ten griya namung ken macak, mana, masak. Niki sing kemudian akhirnya sering digaung-gaungkan perempuan yang protes. Perempuan kok tugasnya mau niki? Perempuan kan bisa lebih dari ini. Ini niku memang piyambake diutus ten griya wonten tok. Macak, masak, mana pun niku tok. Ten griya selama 5 tahun awal pernikahan. Nggih mboten pareng, nego niku mboten saged, tidak diberi izin. Tapi pada akhirnya kemudian matur lagi, matur lagi, matur lagi, sampai di titik ya pareng, sedikit demi sedikit pareng, akhirnya longgar, pareng dodolan niki, longgar, pareng, pareng niki, pareng, sampai sekarang akhirnya boleh berkarya. Lah, niki proses ini loh, Bu, nyuwun sewu, kedah ada prosesnya. Setiap orang berbeda-beda. Setiap suami juga berbeda-beda. Ada suami niku yang butuh proses tahun niku saged lolos, kita sampun saged fatayatan medal, sampun saged agenda rutinan perempuan niki terlaksana. Semisal kita punya kumpulan-kumpulan niku saged terlaksana sedaya. Niku setelah 5 tahun pernikahan ada. Ada yang setelah setahun pernikahan ada. Ada yang setelah 10 tahun pernikahan wonten ingkang suaminya radi longgar. Maka tunggu saja kapan suaminya longgar niki tergantung bagaimana kita mendiskusikannya. Nih, nyuwun sewu, kalau disuruh dikatakan boleh nggak syiar agamanya Allah dengan menentang suami, tidak boleh. Syiar agamanya Gusti Allah panjenengan niki fardu kifayah hukumipun. Ngenten niki. Cek wonten lintune sing saged. Tapi menawi taat teng suami hukumnya fardu ain. Fardu ain wajib hukumnya. Dan kalau tidak mendapatkan ridho, justru malah kembalinya kepada diri kita sendiri. Nggih, nyuwun sewu ngaten menawi saged kawula matur. Pertanyaan yang selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Niki langsung mawon nggih saking Fatayat. Niki kebetulan tentang istihadah, Bu. Ya. Setelah 15 hari haid itu otomatis kan istihadah. Itu yang harus dilakukan tetap wajib kan harus sholat. Sholatnya tetap nggih, Bu. Sedangkan yang ingin saya tanyakan, bagaimana dengan ibadah yang lain? Sholat sunnah, kemudian membaca Al-Quran, mengaji Al-Quran, mengajar Al-Quran, itu pripun? Sementara kadang dipaksa, nggak apa-apa kamu ngajar aja, wong istihadah. Kita ragu ngoten lho, Bu. Pun ngoten mawon. Iya. Jenengan langsung yang kedua boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki terkait masalah rumah tangga nggih, Ning Laila. Ning Zela. Ngapunten. Ajeng maturke sajake kok nggih wedi nek napa niku nek klintu. Soal anu istri kan ben asal napa niku bengok-bengok teng bojo ngoten nggih. Tapi nek masalah perkawis kan ngemote salat niku kula ki bengok-bengok mawon. Niku kan apa kula dosa napa mboten? Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mawon, Bu. Boten pingin doorpress? Yang sewu foto rumiyin, Ibu. Dua. Oh, J. Pinarak rumiyin mawon, mangke kan dipanggil. J. Nggih, wah. Niki mau pertanyaannya dua nggih. Yang pertama tentang istihadah. Istihadah hukumipun pripun pareng boten melakukan ibadah-ibadah selain sholat wajib. Ibu nyuwun sewu saderenge jauh membahas istihadah. Kula tanglet riyin, sekedap kula tanglet riyin. Tiang niku lek medal darah 30 hari, Bu. Sebulan full. Hetipun pinten? Haidipun pinten? 15. Istihadhahipun pinten? 15. Nah, niki kan ingkang sering dipun semerapi nggih. Haidipun diambil ingkang 15, istihadhahnya diambil sisanya 15. Jadi kalau keluar darah 30 hari, haidnya 15, istihadhahnya 15. Keluar darah 20 hari, haidnya 15, istihadhahnya 5. Kedap kula tanglet. Ngenten niki leres napa mboten? Mboten ngertos. Nggih. Nah, niki ingkang kita bahas niki riyen, sekedap. Kula bahas niki riyen sekedap. Tiang niku lek medal darah melebihi 15 hari, kok jarang ingkang bahas hukume ten gini kitab-kitab alit. Mergi rumus niki memang angel, Ibu, nggih. Sulit. Tapi kathah tiang estri ingkang ngelampahi, padahal ingkang mengalami banyak. Sebenarnya hukumnya pripun? Hukumnya perempuan itu kalau mengeluarkan darah melebihi 15 hari ini mboten saged langsung dipatok haidnya 15 hari. Mboten saged. Napa kok mboten saged? Tiang niku, Bu, menawi istihadoh, istihadoh niku berarti darahnya melebihi 15 hari. Namanya perempuan yang istihadoh. Jadi nanti haidnya saya dan ibu-ibu yang lainnya andaikan mengalami itu beda-beda sesuai dengan kebiasaannya. Nyuwun sewu, niki hukum ingkang paling gampil ditampi, paling gampil dipahami. Contoh, Bu Aisyah kalih Bu Fatimah, niku sami-sami haidipun lebih 15. Medal darah sampai 20 hari. Bu Aisyah medal darah 20 hari, Bu Fatimah nggih medal darah 20 hari. Sami. Hukumnya saged beda. Mergi Bu Aisyah bulan sebelumnya haidnya 7. Sucinya 23. Loh, Bu Fatimah haidnya 10. Sucinya 2 20. Maka Bu Aisyah berarti haidnya pas istihadah 20 hari niku haidnya namung 7 karena kebiasaannya 7. Bu Fatimah karena kebiasaannya 10, haidnya berarti 10. Nah, ngenten iki kedah untuk perempuan-perempuan yang mengalami darah keluar melebihi 15 hari. Tapi nyuwun sewu, tiang niku lek darahe medal terus sampai 15, kedah mboten salat riyen, Bu. Mboten pareng langsung, "Oh, aku paling istihadah," mboten pareng. Ditunggu riyen sampai 15. Maksimal haid kan 15 hari nggih. Menawi darah mandek ten hari ke-14, haidipun pinten? Nggih 14. Mergi darahnya mandek ten hari ke-14. Lek darahnya mandek ten hari ke-15, haidnya pinten? Nggih 15. Mergi darahnya mandek ten hari ke-15. Loh, semerap istihadahnya kapan? Lek terus 15 kok tanggal lanjut medal darah nembe jelas istihadah. Nembe paham, oh berarti haidku mboten sedoyo 15, tapi haidku sesuai dengan yang terakhir. Terakhir aku haid 10 hari, berarti kulo haidnya namung 10 hari. Piyambake mboten salat selama 15 hari, ingkang dihukumi haid namung 10, berarti wajib qodho salat. Wajib qodho salat 5 hari. Enten. Jadi mantun 15 hari semerap menawi niki piyambake sampun istihadah, mandi. Mandi nggih? Mandi, sak mantune mandi salat kados biasa salat. Salatipun tiang istihadah mboten sami kalih salatipun tiang biasa nggih. Salatipun kedah wonten prosesnya. Pertama, kedah nenggo masuk waktu sholat riyen. Terus setelah masuk waktu sholat nembe kemudian istinja, dibersihkan yang keluar, darah yang keluar. Setelah dibersihkan darah yang keluar, ibu kemudian meminimalisir darah yang keluar. Sebenarnya caranya wonten kalih, Bu. Wonten penyumbatan, wonten pembalutan. Lek nyumbat niku caranya menggunakan kapas dibulat-bulat, ditaruh di organ kewanitaan, mboten pareng separuh di dalam, separuh di luar, mboten pareng. Mangke sholatnya membawa najis. Dilakukan ketika tidak berpuasa, dilakukan ketika tidak merasa kesakitan, dilakukan bagi yang sudah tidak perawan. Bagi yang perawan mending langsung skip mawon, mangke pakai cara yang kedua. Cara yang kedua pripun? Cara yang kedua pakai pembalutan, pembalut bersih kalih celana dalam yang ketat. Niki damel meminimalisir darah yang keluar. Nyuwun sewu, ibu-ibu, ampun sing gombor-gombor celana dalamnya, mengke kemana-mana darahnya, mengke mboten enten unsur meminimalisir, entennya namung menampung, nggih. Niku kula niki mak-mak punan pun gak ada anak kathah, lek pingine namung pakai pembalut, pareng boten pareng, pembalut bersih plus celana dalam yang ketat, nggih, yang ketat, harus yang ketat supaya meminimalisir darah yang keluar. Tak bakdone niki nembe pareng wudu. Wuduke niate pareng boten lek li raf'il hadatsil asghar? Boten pareng. Mergi nopo? Mergi piyambake nggak ada hadas yang terus menerus. Niate pripun terus? Niate ndamel bahasa Jawi mawon, boten napa-napa. Kula wudu saya wudu agar diperbolehkan melaksanakan sholat fardu lillahi ta'ala. Saya wudu kersane pareng sholat fardu lillahi ta'ala. Dan niki pun cekap. Mengke lek kula ajari bahasa Arabe jenengan ala, lali nggih, mengke supe. Lek bahasa Arabe jenengan apalan niki: nawaitul wudu'a listibahati sholati fardhu lillahi ta'ala. Wah, mengke lek pas wudu lali pleng bahasa Arabnya, pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia monggo pareng. Tak mantune wudu nembe bibar niku pareng salat. Satu wudhunya hanya boleh untuk satu ibadah fardu. Boten pareng panjenengan wudhu akhir asar, akhir zuhur, ben sekalian zuhur karo asar. Boten pareng. Zuhur piyambak, asar ulang malih king awal, king wau, king membersihkan najisnya, gantos pembalut baru, pakai celana dalam yang ketat, baru wudhu lagi, baru sholat asar. Boleh untuk satu ibadah fardu dan banyak ibadah sunnah walaupun 1000 rakaat. Panjenengan semisal tan bulan Ramadan terawih 20 rakaat, witir 3 rakaat, ini kok masuk isya wudhu dan rangkaian yang mau dilakukan, wudhunya untuk sholat isya 1 plus witir plus terawih totalnya 23 rakaat, saged mboten? Saged. Plus bakdo niku pingin tadarusan sampai 5 juz, saged, monggo. Bakdo niku pingin ibadah malih lintune, saged mboten? Saged. Pokoknya fardune namung satu. Lha lek perjalanan terus istihadoh pripun salate? Mosok mboten pareng jamak? Jenengan menawi perjalanan jamak mboten, Bu? Lek jamak pas istihadoh jamak mboten? Pernah mboten perjalanan istihadoh? Iki nyuwun sewu, kathah ingkang sampun menopause nggih? Kok diam saja? Nggih, banyak tapi nggih beberapa belum nggih. Lek pas istihadoh perjalanan menawi gadah pakai KB nih kok, darahnya berantakan nih kok, terus pas perjalanan pingin jamak niku pareng boten? Pareng, tapi wudhunya harus dua kali, tetap harus dua kali. Praktek wau yang menggunakan sumbatan, menggunakan pembalut bersih, terus wudhu, bakdone wudhu sholat yang pertama. Setelah sholat yang pertama. Wudhu malih damel salat yang kedua. Nonton nggih? Caranipun menawi istihadah. Terus menawi istihadah boleh nggak baca Quran? Boleh. Istihadah niku kados yang suci. Lek istihadah halal boten kalih suaminya? Halal. Halal, Ibu, menawi istihadah. Contoh, boten mentolo. Nggih. Menawi istihadahnya cuma sebulan boten mentolo, tapi menawi istihadahnya 3 hari, 3 bulan. Niki kalau wingi kula pernah ngaos ngenten niki. Enten jamaahe ingkang istihadah ngantos 3 bulan. Datang dengan suaminya. Terus kula bahas niki, menawi istihadah niku halal, kali tiyang jalere halal. Halal berhubungan halal, boleh. Terus sing matur suwun bojone. Mergi nopo? "Mohon maaf, Ustazah, soalnya saya sudah 3 bulan nggak berani." Alhamdulillah kalau boleh, alhamdulillah. Ini parang nggih menawi istihadah niku parang. Sing boten parang niku lek haid. Haid walaupun sudah berhenti, kalau belum mandi belum halal, belum boleh. Mandi besar dulu baru halal. Niki mboten pareng, ben sekalian mandi. Niku mboten pareng nggih. Mboten pareng. Mandi halal baru mandi lagi. Silakan manten. Niku nggih. Napa? Oh, ten mriki dingin soalnya. Oh, nggih, mboten napa-napa. Dihangatkan lagi mangke. Terus pripun kula? Nggih. Nyuwun sewu. Nggih, niku wau pertanyaan yang kedua wau tentang bagaimana istri kalau membentak suaminya tapi karena menyuruh sholat. Niki sepertinya terus istri niku apakah harus menjadi wanita yang sholihah yang kemudian tidak boleh marah-marah, ngoten nggih. Sholihah niku nggak bareng marah-marah. Dan nggih dikatakan demikian nggih abot nggih, Ibu-ibu nggih. Sholihah kemudian tidak boleh marah-marah. Tapi menawi suaminya mboten sholat, kita sebagai orang terdekatnya nggih kedah mengingatkan. Kalau mengingatkannya dihalusi mboten saged, pun dibengok-bengoki nggih mboten saged, nggih pun kantun didungake. Parang mboten bengok-bengoki? Nggih. Lek damel salat kok badhe matur mboten pareng kok rada abot nggih. Mboten napa-napa, sing penting purun salat badhe dibengoki. Lek sing penting damel salat mboten masalah. Lek bengok-bengok perkara lintune kula kinten kok ampun, tapi lek damel salat mboten napa-napa lah. Tapi lek pun dibengoki mboten purun salat depan nggih didungake. Nggih, didungake. Jalan terakhir adalah mengetuk pintu hatinya dengan doa. Kalau tidak bisa kita ketuk dengan ucapan kita, kita ketuk dengan doa. Kersane Gusti Allah ingkang bika. Nggih. Niku. Terakhir pertanyaannya, doorprize-nya tinggal satu. Satu dari Banser soalnya, nggih. Assalamualaikum, Neng Laila mau tanya. Neng Sela mau tanya, Kak, ada istilah kalau kecerdasan anak itu turun dari seorang ibu. Lalu langkah apa atau amalan apa sebaiknya untuk seorang ibu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Wah, ini tirakat apa yang dilakukan oleh seorang ibu agar anaknya niku menjadi anak yang cerdas. Oh, foto rien, siap. Saya pingin nggih, Ibu-ibu nggih, nggadah anak ingkang cerdas nggih. Kula kinten kula nggih pingin nggadah anak ingkang cerdas. Nggadah anak ingkang manut niku sedaya pasti pingin. Dan ini tidak lepas dari tirakatnya seorang ibu, memang tidak lepas dari tirakatnya seorang ayah juga. Kok kan sing tirakat, sing kan tirakat ibu terus ibu terus bapak lontang-lontong ten omah gak gelem tirakat. Pas hamil niki dawuhipun umi kawula. Ketika perempuan niku hamil ingkang tirakat bapake. Tapi menawi sampun melahirkan ngantos terusnya ingkang tirakat ibuke. Niku memang wonten konsepnya. Tapi anak niki mangke saya napa mboten dibentuknya bisa dari mulai sejak di kandungan. Dari sejak di kandungan makanan yang masuk halal napa mboten kados wau niku, iku bisa mempengaruhi akhlaknya anak, bisa mempengaruhi jiwanya anak, hatinya anak. Dadi napa ingkang mlebet ten gene rahim seorang ibu yang pertama. Yang kedua, matur ingkang sae, melihat hal-hal yang baik dan tidak niku juga akan bisa mempengaruhi anak yang dikandung solih napa mboten niku. Yang selanjutnya termasuk yang bisa menjadikan anak cerdas, orang tuanya perhatian dengan najis dan suci. Niki ingkang didawuhkan oleh guru kawula. Seringkali ibu-ibu niku lek anake bayi mboten perhatian kalih najis kalih suci. Nyuwun sewu, menawi anake gumoh muntah mboten disuceni. Lek anake ngompol namung dilap mboten disuceni. Ibu-ibu sedaya saged izalatun najasah, nyuceni najis. Duh, kok mendel sedaya? Sampun saged napa dereng? Saged, enten sing saged, enten sing dereng. Niki tugasipun ibu ketua muslimat ingkang maringi semerap cara mensucikan najis. Nggih. Niki kedah wonten praktek izalatun najasah buat muslimat. Niki harus digalakkan. Izalatun najasah tenggene baju lek badhe nyuci, baju kenging ompol niku lek mboten perkara, mboten perhatian perkara najis dan suci, langsung angget dilebetkan mesin cuci kabeh. Mbok enten najise mbok mboten baju niki nggih. Pokoknya mlebu mesin cuci mambu wangi. Nggih. Bersih dan wangi belum tentu suci, belum tentu suci. Bau dan kotor belum tentu najis. Nah niki termasuk yang membuat anak cerdas yang sepah niku memperhatikan najis dan suci. Nyun sewu, niki sing didhawuhkan guru kawula. Terus ketika anak bayi ingkang paling rentan adalah ompol nggih. Tembas-tembus niku nggih, tembusane ten pundi-pundi. Terus napa namine gumoh. Gumoh niku Bu, menawi sampun nyampe ten gene perut bayi medal malih najis. Gumoh lek sampun dugi mriki najis medal malih. Tapi lek dugi tenggorokan mriki khilaf. Menurut sebagian ulama sampun najis, menurut sebagian ulama yang lain boten. Karena dereng dugi perut. Tapi lek pun dugi perut medal mesti najis. Terus menawi ibu ngenten niki pripun lek badhe menjaga mosok nggih kedah suci terus? Jane mboten kedah suci terus. Tapi menawi pas sholat kedah dicopot, kedah gantos pakaian ingkang suci. Kemudian anak-anak ini yang najis jangan sampai menajiskan barang-barang lain. Contoh, anaknya tembus, terus panjenengan salap sembarangan ten pundi-pundi. Akhirnya tempat niki najis, tempat niku najis, tempat niku najis. Nah niki ingkang perlu diperhatikan. Terus mangke ingkang nyuceni niko menyucikan bajunya nggih kedah perhatian bagaimana mensucikan baju yang najis supaya menjadi baju yang Suci. Niku yang paling penting menurut kawulo, karena berkaitan dengan kehidupan sehari-hari kita bersentuhan dengan najis dan suci. Termasuk yang bisa membuat anak itu cerdas ibunya mau perhatian dengan najis dan suci. Nggih, niku mawon saking kawula. Satu lagi dari Banser. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning Sila, saya dari Denpasar sekaligus Fatayat Kecamatan Pulung ingin mengajukan pertanyaan. Yang pertama terkait istihadah tadi yang beberapa sudah dijawab, tapi ada yang saya belum menemukan jawabannya, yaitu ketika kita istihadah terus sudah meminimalisir dengan cara kedua yang sudah disebutkan oleh Ning Sela tadi, kemudian ternyata masih belum bisa mengatasinya, itu bagaimana? Terus pertanyaan kedua, bagaimana hukum meminum obat-obatan dengan tujuan untuk menunda haid, itu hukumnya seperti apa? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fotonya setelah jawaban ya, nanti setelah saya jawab. Yang pertama tentang istihadah, meminimalisir itu yang penting kita sudah ada usaha. Jadi yang penting sudah pakai pembalut bersih, sudah pakai celana dalam yang ketat, kok ternyata masih aja keluar darahnya, masih aja banyak yang keluar, ya enggak apa-apa. Yang penting sudah kita coba minimalisir di awal seperti itu. Dan yang perlu diketahui, orang istihadah ini kan suci. Suci ini berarti kalau pas bulan puasa orang yang istihadah wajib puasa. Empun puasa, wajib puasa dan tidak perlu kodok, tidak perlu kodok. Ipun puasa setelah itu selesai, tidak punya tanggungan kodok, niki yang penting ya. Dan orang istihadahnya kan suci. Kalau dari istihadah terus darahnya berhenti, mandi nggak perlu. Karena tiang istihadah niku suci. Tiang suci niku kalau darahnya berhenti nggak perlu mandi. Nggih, niku. Kemudian yang kedua tadi terkait meminum obat-obatan untuk menunda haid. Contoh, ibu-ibu pas Ramadan pingin boten gadah utang, akhirnya minum pil KB ingkang ndamel suci terus. Mungkin malam riyoyo niku minum ingkang ageng kersane medal darah haid. Binjing bakdo riyoyo bakdo salat Id medal darah haidnya. Niku kathah ingkang wonten. Pareng boten? Pareng. Boleh selama tidak membahayakan. Tidak membahayakan itu kalau kita mengkonsumsinya tidak secara rutin. Kalau rutin, contoh memang obatnya penunda haid ya, bukan yang pil KB. Kalau pil KB diminum rutin kan memang sudah harus rutin ya, sudah disesuaikan dosisnya. Kalau yang obat penunda haid kan tidak boleh secara rutin, hanya dibutuhkan untuk waktu-waktu tertentu. Nah niki, contoh panjenengan ada yang menjadi gadah KPIH semisal, bidal umroh setiap 2 bulan. Amin ngoten. Amin. Amin, saged bidal umroh bolak bongsal bangsul. Lah niki umroh niki ngunjuk, umroh ngajeng ngunjuk, umroh ngajeng malih ngunjuk. Lah niki ingkang mboten pareng. Karena nanti efeknya akan banyak dampaknya. Soalnya diminum berkelanjutan. Kalau sesekali boleh saya rasa, karena tidak ada efek sampingnya. Nggih, niku ingkang saged kawula aturaken.